Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan mujudaken komunitas paguyuban gesang sesarengan sing begja rahayu ingkang bahagia. Gusti Yesus lumantar waosan Injil dinten menika tasih nglajengaken kados pundi paring gegambaran bab keratoning swarga lumantar pasemon ingkang dipun paringaken dumateng tiyang kathah. Lumantar pasemon menika Gusti Yesus paring penjelasan bab keratoning swarga ingkang dipunasta dening Gusti Yesus supados mawujud wonten ing gesang sesarengan. Mila wiwit sakawit ing Injil Matius, Gusti Yesus miwiti mujudaken keratoning swarga menika ing komunitasipun para murid. Lumantar sabda rahayu lan maneka warni tuntutan utawi syarat ingkang kedah kalampah supados keratoning swarga estu mawujud lan diraosaken dening sedaya warganing keratoning swarga ing alam donya. Gegambaran ingkang dipun paringaken Gusti menika sederhana utawi prasaja lumantar maneka warni pengalaman gesang padintenan. Yen kala wingi Gusti Yesus anggenipun paring gegambaran bab keratoning swarga menika kados raja brana kapendhem lan mutiara adi ingkang dipun padosi dening sodagar. Dinten menika Gusti Yesus paring gegambaran lumantar jala ingkang dipun kapiyukaken supados saged jala ulam sing kathah. Nah menika nggih gegambaran sing prasaja estu. Yen Bapak Ibu para kadang kinasih anggenipun berdomisili utawi bertempat tinggal ing pinggiring kali utawi pantai utawi nggih gadah hobi pados ulam, tentu menika bab sing gampil anggenipun nampi. Ning yen kula raosaken boten namung Bapak Ibu para kadang kinasih sing bertempat tinggal ing pinggiring kali utawi pantai utawi sing gadah hobi mancing pados ulam, sedaya tiyang kula kinten nggih saged nampi gegambaran menika kanthi kepenak gampang. Jala menika salah setunggal srana anggenipun pados ulam. Tasih kathah sanesipun sing saged dilampahi kangge pados ulam. Yen dinten-dinten menika ing griya mangsa ketiga kaline cilik banyune. Mila lajeng yen wayah wengi kathah sing do nyuluh gogoh-gogoh nyekel liwak. Yen mangsa udan biasane ya mancing. Yen jaman rumiyin ing dusun kula kalinipun ulame kathah. Maneka warni jenis ulam menika saged kangge lawuh. Ning sakmenika merga ing jaman tertentu rikala kula alit menika do dijenu dipotas pranyata efeke ngasih saiki terus iwake mung sithik tur cilik-cilik. Nah menika tentu saged dados kaca benggala tumraping kula panjenengan sami kados pundi nglestantunaken alam tumitah menika nggih kanthi sacara alami, ampun ngantos migunakake obat-obatan utawi cara-cara sing gampang sing instan saengga kados jenu utawi potas pranyata nggih ngrusak ekosistem kali kanthi srana njala utawi mancing utawi nyuluh menika srana sing alami ingkang saged ndukung anggenipun nglestantunaken alam tumitah mirungganipun ulam sing urip wonten ing kali. Nah, kanthi
pasemon jolo Gusti Yesus paring gegambaran bab kratoning swarga. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabeh kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Matius bab 13 ayat 57 ngantos dumugi 53. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang wong akeh mangkene, kratoning swarga iku kaya umpamane jala sing ditibakake ing sagara kanggo njala iwak warna-warna. Samangsa wis kebak, jala mau ditarik lan ana ing daratan. Iwak-iwake dipilih, sing becik diwadahi, sing ala dibuang. Ya mangkono iku bakal kelakone ing tembe ing dina pungkasan. Para malaikat bakal tumandang milah-milah wong-wong duraka karo wong-wong utama. Wong duraka bakal dicemplungake ing perapen lan ing kono bakal ana tangis lan keroting untu. Apa kowe nyandak kabeh iki? Atur wangsulane, injih mangertos. Gusti nuli ngandikani. Mulane ahli kitab sing wasis bab kratoning swarga iku kaya umpamane bapa sing ndudah bandane ngetokake sing lawas lan sing anyar. Sawuse ngandikake pasemon-pasemon mau, Gusti banjur tindak saka papan kono. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge gayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil dinten menika tasih nglajengaken Gusti Yesus paring pasemon utawi gegambaran bab kratoning swarga ingkang temtu kemawon dados tuntunan tumraping tiyang kathah lan kula panjenengan sami anggenipun gayuh idam-idaman gesang sesarengan sing begja rahayu ing alam donya menapa malih ing sakmangkih kangge gayuh gesang swarga. Lumantar pasemon jala sing ditibakake kanggo golek iwak ing sagara, Gusti paring gegambaran bilih kratoning swarga ing sakmangkih bakal inggih njala saben wong. Iwak menika gegambarane awake dhewe kabeh. Jala menika kratoning swarga. Saben tiyang utawi ulam sing kajala bakal ditarik lan ing sakmangkih dipilah-pilah ing dina pungkasaning jaman. Menika gegambaran pangadilan pungkasan sing bakal milah-milah misahake wong duraka karo wong utama, iwak sing becik karo iwak sing ala. Mila lumantar waosan Injil utawi gegambaran pasemon bab jala ingkang ditibakake kangge pados ulam, kula panjenengan dikersakake supados dadi iwak-iwak sing apik, dadi wong-wong sing utama. Temtu kemawon dados tiyang utami ing jaman menika nggih boten gampil. Jenenge kasekengan mesti ana ing uripe awake dhewe. Mila ngupadi dados tiyang utami temtu nggih kados pundi kula panjenengan sansaya saged nyingkirake sadaya kasekengan-kasekengan ingkang ndawahake awake dhewe marang dosa, marang piyala. Mila ngupadi dados wong utama, kula panjenengan nggih tetep kedah berjuang sinau
kados pundi nguasani diri pribadi supados menapa kemawon sing awon saka pikiran, ati, niat lan tumindake awake dhewe ya kudu dikendhaleni. Supados anggenipun bangun gesang sesarengan kabeh warganing kratoning swarga dadi wong-wong sing utama kanthi mbangun kautamaning Kristiani, kautamaning murid-murid dalem Gusti. Mugi-mugi kanthi sabda dalem menika kula panjenengan setya anggenipun dados pribadi-pribadi sing ngemungake kautaman-kautaman jati supados kratoning swarga mawujud ing tengah-tengah kita. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.